Ngawa. Pak Dianoman kesel, mungsuhe aku. Moh. Kowe wong nekat kok nekat piye to? Yo, lho yo. Nek karo Pak Dianoman kae pancen nek wis muni nesu ngono kae angel dicandak. Nek aku gampang dicandak. Yo, glut yo. Yo. Kowe apa sik? Kowe apa aku sik sing ngantem? Manut. Wah, padake Pak Dimu. Yo, derek. Aku sik manut, apa kowe sik manut. Nek cara anu Antasena nek gelut ki rasa kokian pola. Sithik ning Temonjo. Aku ya ngono, sithik ning wareg. Aja sisip nggonmu matekaji japa mantra. Tibanane Antasena pisan ora pecah dadi papat ndasmu meguru karo kowe. Tenane. Setyaki dasar para nyata. Wah, bener ucape para priyagung. Wis anggeni delangap-delangap ucape wani bakal nyuwun negara Ngastina sak kukupane. Jebul ming ora ijen nanging dipandhegani karo gerangan-gerangane dasar para nyata. Kowe minangka dadi cucuke ngajurit wong Ngastina, Aswatama. Yen ngono kowe dipercaya dadi piandeling wong Ngastina, hayo. Neng kene ketemu karo Setyaki, kowe apa aku sing tekaning pati. Pancen wis darbe niat para putra Pandhawa nedya ngenjeng Bratayuda, sesuk ngenteni apa, saiki ngenteni apa. Saya kuncara asmaning para lancur-lancur Pandhawa yen ento ngisas angkara murka ingkang sinandhang dening para Sata Kurawa. Aja delangap-delangap ucapmu keparat. Apa wong bener dhewe wong apik dhewe iki para Pandhawa. Kowe wani nyebut Cinta Kurawa kuwi panjalmaning angkara murka. Setyaki ana barat. Ndi Wisanggeni? Bisa ketemu karo Angger Wisanggeni watune iso nyempal pundhaing Setyaki. Wah. Yen ngono pancen wis diadangi dadi asing pasulayan pancen wis dikarepake. Ora minggat karepku tak tebak dadamu. Kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Bambang Swatama.
Dheke barang melu. Rasaku kan bebangal ayo. Iso nyernake Anoman kelakon Bondo Raden Wisanggeni. Wah, iblis lanat. Tinjung akhirat nyawamu Oh! Biar. Pakde Durmagati, betul. Ngopo rene gelut? Kowe dadi betenging Kurawa, cecok negara Ngastina dijaluk karo Picanggeni, Picanggeni ora melek melipate. Nek negara Ngastina dijaluk karo Picanggeni kula ado mapan endi kuwi nganggo pikiran le omong kula wates sak penake dhewe. Kalto Malmo, aja tama Cultayu wis kalah. Iki Raden Harya Minak Jinggo. Sing arep maju nglampungi karo anak-anak Kurawa. Dik, apa? Isih seneng mangan sego? Isih. Isih seneng ngombe wedang legi? Isih. Mulih. Mulih piye? Kowe mungsuh aku ora bakal iso nggondros pira. Ayo tanding karo aku piye? Piye? Tanding karo aku piye? Matna sastra jendelamu. Wateken Aji Jaya Kayajanmu tumpang suh. Nggonmu matek Aji Jaya Kayajan tiban tangane Durmagati lemuk nyawamu dijajal. Kosok baline. Aja sisip nggonmu matek Aji Japa Mantra. Tiban tangane Antasena pisan ora pecah dadi papat ndasmu meguru karo kowe. Tenane. Lho iki tenan ora goro. Ngapuci. Jelas ngapuci. Kowe ngarep ngedonke atiku kowe. Sing dadi nyatane, yo ngantemu pecah jajamu kowe. Wedan. Gak apa-apa ora. Mburi nyo, mantemu mate kowe. Modal. Wah. Nek tak lasi ngene iki. Put. Buluk ora ndono. Wong aku ora apa-apa kok, bajiku. Lah abot tenan iki mung suwe nglekoco iki. Digdaya tenan kowe anak welku dala. Oh dajo rasa dadak ngalem mungsuh ning awakmu dhewe dandanana. Oke. Wilang bebalang kalah karo kowe. Nek nganti Durmagati kalah nang negara Ngastina diplecani kawula cah negara Ngastina semene akeh. Wilang bebalang. Aulung tekaning pati. Piye? Aulung tekaning pati kelakon penjangkamu. Apa ora kowe? Hot!
Gosek. Biasane urute iki Kartomarma, Satama kok kowe tiba nomor 1. Asem. Lekoso man. Rekoso piye? Lekane ajeng maju belang paling ora sing kula ancam niku kepethuk cencaki padha cilike. Heeh. Ning jebul ola ketemu karo cencaki, ketemu karo Antaséna. Wah, wis galine man. Heeh. Antaséna kula tantang menawa nyoh dodo endi dodo kula antem bles. Wonge glecak, mboten gleleng mawon. Kula pindhone bles. Bar niku kula sumbal, ayo matna catur Jawa dupak cangkem kula bler. Bengok sih lho, Man. Aku ya krungu saka kene. Nggih. Bar niku terus sirah kula dipepetke lemah. Dantem banget dil. Kontal lho, Man. Karo Antaséna. Dudu. Karo sapa? Tangane kaya menungso, Man. Oh. Bentuke ora ngenten iki, ning nyeketem nganggo suljan ileng. Nyebutke jenenge wani ora? Mboten wani, Man. Kok ora wani? Lah nek kula lah dilakoke ning jero kotak nganti bosok modal kuwi. Oh, terus pun mboten sadhi gagas. Niki wonge. Oh. Nganggo tangan kuwi, Man, mlipat kula ting blawul, Man. Ayo ngasuh. Kunang-kunangan ngasuh-ngasuh. Ting kepyul. Lah ijo muni elok, Man. Ya wis. Mati kula, Man, mundur. Mati kula, Man, mundur. Ora ana sing mangga puliya babar pisan. Sapa sing arep maju? Man. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Kuku kula masuk angin. Oh. Ayo dienggo golek keringet mbok menawa iso menang. Mungsuh anak-anak Pandhawa. Anak Pandhawa cacahe pinten? Akeh banget sing nang kene sing ketok Sencaki, Gatotkaca, Antarja, Antaséna, ana anomane barang. Waduh. Ampuh kabeh. Sencaki ana? Ana. Gatotkaca? Ana. Antarja? Ana. Antaséna? Ana. Tambah Anoman. Edian. Nenek ngono mangse cake, Man. Kula tak ndelik. Munggo gawa watu tak buandem watu. Ora sembodo karo le malang kerik kok ming arep ndelik. Dur, Nun. Wonten dawuh. Rene le. Nggih. Halo, halo. Kosek le sorak-sorak ki kosek. Wong durung karuan menang kok wis sorak-sorak. Mungsuhe napa? Sencaki. Wah, arep cilik Sencaki niku ampuh. Liyane Sencaki candhak gawe memet awake, Man. Ana Gatotkaca. Wah, Gatotkaca niku ya digdaya. Liyane Sencaki Gatotkaca sapa sing ketok ajare? Antarja. Wah, telu niku kula ora wani. Liyane Gatotkaca, Antarja, Sencaki, Antaséna. Wah, niku saya ampuh. Lha ndados sing arep karepke sapa? Nenten sing wedok, Man. Oh, caitan ya ora. Aku ki arep tuwa ya gliyak-gliyak kan. Sapenake dhewe kira mangkat. Nggih. Bayi wingi sore wani karo wong gerang. Bapakmu gila karo. Candhak saut sabetke berbatang sulur kandamu. Wis gek menyang. Kok ming haheh-haheh. Nggih. Alu. Se. Nganggo gamelan. Mboten sah. Diwas nganggo gamelan kalah ra isin. Ngenten iki kalah ora isin. Alu. Ya wis sak karepmu, Dur. Waton gelem perang aku wis seneng. Aku susah nek kowe ora gelem perang ki susah. Ayo delok-delok, Man.
delok-delok suasanane. Oh, wajake ora. Woh, modar. Oh, perang ki ngene iki, rasah takon-takonan. Genah iki sencaki, genah mungsuh. Modar. Oh. Nah, sirku ki ya ngono kuwi. Perang rasa nggo gamelan sing penting ngrampungi karya. Lah nggih tiwas nganggo jolola, jolali. Malah cilaka. Padake ora. As diatut kaca ya anak Werkudara. Bapakmu wis gila karo aku kok meneh bayi kowe le. Modal. Riki man, delok tandange Dursasana. Udus. Antarja genah kowe arep ngapusi pakdemu kowe. Kop ndasmu. Oh, cah ampuh wadake. Sapa ngetok ajar. Wis rampung kabeh. Mau-mau sing temandang aku rasa gedhabikan. Rampung kabeh. Wah bakal wedi ya. Iki munyuke iki ngopo iki? Opa, oi. Biar puntal. Ayo, arep ngopo? Waduh. Ya omong apa kowe? Hah? Piye? Ayo mbok. Wis ora paham. Waduh. Gosek. Wah, ora toto ora ngerti apa-apa kok mak teblek ora. Kowe yo. Canggri kecandak banteng mutar. Oh. Wah, edan. Waduh, wah. Iya. Woi, ya. Iya. Wes. Wah. Tenono candak nggo ngon-ngon tenan kowe. Nggo dolanan sak penake dhewe. Yo. Aku kok iso melu-melu to awakku iki. Aku kok kaya kesetrum lho. Wes, padake gubuk asmara. Lho, ta? Iso melu-melu. Mati wis. Tak tlateni wae. Munyoe anggere tlaten kok beres. Ayo pertama iki giras ngene iki. Nek wis kecekel, tlateni. Samane wong tuwa ana bocah. Ana wong dihapusi kethek kok malah melu joget. Lah kowe iki sing wong sing cah cilik iki kowe, munyuke wis minggat mau kok isih ngono.
Tak kira ki nek latihan pitulasan. Pitulasan jengkulmu mlocot. Ngrekasake wong tuwa. Ngati-ati, Dur, nggih. Nek mung munyuk pokoke kula traten anggere sangu kacang. Munyuk sebari kacang, mangan kacang kepruk ndase modal. Iya, kaya tak tutke wae anggere. Iya. Lunyu temen kok iki. Ora. Hah? Sopo? Aku wo. Oh, ngerti hooh. Wah, anggere cilik ora paham aku. Wah, gah. Kok gah piye to, Kang? Ngowo? Pak Dianoman kesel, mungsuhe aku. Moh. Kowe wong nekat kok nekat piye to? Yo, gelut yo. Nek karo Pak Dianoman kae pancen nek wis muni nesu ngono kae angel dicandak. Nek aku gampang dicandak. Yo gelut yo. Yo. Kowe apa sik? Kowe apa aku sik sing ngantem? Manut. Wah, padake Pak Dimu. Yo, derek. Aku sik manut, apa kowe sik manut. Nek cara anu Antasena nek gelut ki rasaku kan pola. Sithik ning Temonjo. Aku ya ngono, sithik ning Wareg. Oh. Nyo ngantem sik. Lho. Nek mudhar aku malah matur nuwun karo sampeyan. Ya wis. Patiku disengkake karo Pak Diku. Nyo. Sampurnake karo Pak Diku. Nyo. Pecah siramu, nganti pecah aku mau guru karo kowe 20 tahun. Nyo. Ayo. Ayo. Semela, ora usah dadak omong ngono, gek bres ngono. Lho iya, mati kowe. Nyo. Put. Ayo kon ngantem kok. Wis. Wis to, wis. Ora ngerti ora. Gentenan. Gentenan to iki. Gentenan iki jago kok. Jago kok mau gentenan. Padha-padha Senopati kok gentenan. Oh, ya, aduh, mati gak waduh. Toto-toto ya Pak Ci. Oh. Wingi bar tak ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Engko nek pecah tenan, ora iki meng ngomong kok. Wah, ya nyo, sapi ro aku beda, aku Pangeran Pati wadake sapi to. Melah ya. Rame nek iki. Rame iki, rame. Aku diantem ora apa-apa, kowe diantem ya ora apa-apa. Jandol-jandol. Nyo, iya. Ngene iki lho, perang iki sakarepku ya ngene iki. Rasaku kan pertingsing, rasaku kan gedabikan sing dadi mantepe. Rame yo, ben tekan jam 2 mbok ben ayo. Nyo. Wah, to oke. Oh. Waduh. Ngopo kok ngloyori? Ora. Ngloyori apa? Wong ngadegi padha kadang kala sok gedhegleng sikile barang kok. Blas ra ngloyori. Nyo. Wah, seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki seneng tenan aku. Kok saya liri? Ora wae. Arang drame ramuni kok. Oh, ya kene gede. Oh. Hati-hati ya. Wah, hei, oh, Ahmed. Wah, kaya. Hai, sabar. Mripate kok abang. Hei, oh. Oh. Nyo, sik. Kok sik buyer ya aku. Ha kene buyer, ra apa-apa ning ra aku ki nek lara tak nggo bengok mari kok. Woi. Ya, wah. Endi ndasmu? Lah iki. Kok loro siji wae iki lho.
Oh ya wis mripatku wis susu aku. Wis plengjengan ya. Wis yo. Toto. Hati-hati yo. Rampung. Iye, Dur. Ora sembodole. Ha ho ha ha he. Kok nglesak. Wow. Waduh. Wah, ya. Ora apa-apa ngletak deloi nggo ngaso. Oh, gentenan. Matane. Wah. Lho kok lek? Ah iya. Wow, kula kintene Antasena. Nggih nyuwun ngapura. Wis kebacut ngantem sirah. Ora apa-apa, pun. Lho kok wis piye? Pun perang kok. Pun bali mawon ojo. Wah, cakahe ketara mumet tenan cakahe. Lho iki dalane ngendi iki kok? Wah, kok saya ciut lho Pak tulisane toilet. Wah, keblaso aku. Wah, nek ora tak tuntun ora tekan ngomah cakahe.